Hadirin yang dirahmati Allah, acara selanjutnya yaitu Mu'idhah Hasanah yang akan disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Kustur Faiz dari Kudus. Kepada Bapak Kiai Haji Kustur Faiz dipersilakan. Sallallahu alaihi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin. Sing sholawat sithik. Sing sholawat banter kompak ikhlas tak dongakno muga-muga sugih. Iki ya banter iki. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Para alim, para bapak kiai ingkang tansah kawula dherekaken nasihatipun, langkung-langkung Hadratul Mukarram Romo Kiai Haji Ali Ahmadi ngurmati, Romo Kiai Haji Mustafa ingkang hormati, sebaisanipun ingkang mboten kula sebelas tunggal meh kiai kabeh kesuwen. Pejabat pemerintah Bupati Rembang, kanca pondok piyambake. Padha-padha mondok ngene Mbah Yai Mamun Jubir rahmatullahi alaih. Ning piyambake nasibe mujur, kula rada ora mujur. Calon bupati aku kiai ngono tok. Ning mbane bupati jek kiai, rangkep entuk loro dhek. Ora Bu, Bapak Kiai Haji Abdul Hafiz SPDI ingkang hormati. Bapak Dandim, Bapak Kajari, Bapak sembuh mau sapa kabeh mau. Ingkang kula hormati Sahibul Bait Bapak Haji, Bapak Dr. Haji Purwoko, Ibu Mukini, Hajah Mukini ingkang kula hormati. Ibu-ibu ingkang dipuncintai garwanipun piyambak-piyambak. Fatayat, cewek-cewek manis yang saya cintai. Santriwan, santriwati sing dadi anak perawan sing hati-hati. Alhamdulillah kesempatan siang menika jenengan kawula tasih nampi nikmat ingkang agung saking Allah, dibari sisa umur, sehat wal afiat, tasih damel ngibadah. Muga-muga termasuk nyukuri nikmat Allah, sehat damel ngaji Allahumma amin. Sadurunge ngaji sholawat riyin ben Rasulullah hadir. Sholawat iki muga-muga sing rawuh aman saking wabah corona. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala
Yasin Habibillah Salatullah ala Yasin Habibillah Salatullah Salamullah ala Toha Rasulillah Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah Ya Qawiyu ya Matin Ifat lana wal muslimin Ya Qawiyu ya Matin Ifat lana wal muslimin Wasalimil Indonesiin Minal virus COVID-19 Salatullah Salamullah ala Toha Rasulillah Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah. Memang sengaja tak awali sholawat. Kenapa? Sholawatku indah, sholawatku istimewa, sholawatku luar biasa dari akeh. Gusti Allah niki perintah sepan kula sholat nih Gusti Allah mboten sholat. Gusti Allah perintah sama kula poso nih Gusti Allah mboten poso. Gusti Allah perintah sama kula haji ning Gusti Allah mboten haji. Ning Gusti Allah perintah sama kula maca sholawat, Gusti Allah lebih dahulu baca sholawat. Dalile lah ora iso. 5.000. Ora apa-apa iku barokah. 50. Ora apa-apa aku nyetok ijo akeh engko kok. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Satemene Allah lan malaikat do maca selawat karo Kanjeng Nabi. Hi wong mukmin. Do selawat marang Nabi lan maca salam sing temenanan. Ana neh ya mas sahabat Hasan Basri bu ana wedok sing susah, ane wedok mati, telung dine kok kangen, kepengin ketemu ane sing mati niku. Ambil saya Pak Bu kula bahasane bahasa campuran mawon. Kula kene ngaji nggo bahasa Indonesia ki kurang lancar. Karwang nggo bahasa Inggris. Malah ra iso blas. Lho aku ya tahu ngaji bahasa Inggris, tahu sekolah kok. Diwarai guruku, wit gedang debok. Kelapa enom degan. Rakyat tak ngerti delik, ibu-ibu antar debuk, nginep suwi dekos, pikir bengkong degek, karena nondine ke bahasa Inggris, wong dablek delalah. Ya mas sahabat kan bahasa wedok sing susah bu, ane wedok ku mati telung dine ku kangen, kepengen ketemu anak si mati niku. Wong wedok ngono ku wajar. Kepengen ketemu anak sing mati niku wajar. Kenapa? Sing rekoso ngrupati anak ki wong wedok. Bapak sih tambah resik. Lha bukti kok yuk. Aku iki tau to pengajian ning Mayong. Dibareni bapak metu anak cilik niku. Lho putrane iki mulang ngene kula saya Mayong nangis semua tatar. Bapak iso ngeneng-ngeneng bapake. Kayak iki moh. Takon mana nggih mboten purun, tak dongani. Ora mandi. Gawat iki. Sampai tak idoni pi anake wong. Lho, tekan Mayang ibune mara. Indik-indik cekel-cek senjata sing ampuh ditokno. Langsung dinyut. Langsung meneng cep ya masyaallah. Wong wedok ki luar biasa kok. Lah ngono ku mati kangen ya wajar. Lah isowan sahabat kan Basri njaluk ijazah ya, Pak. Assalamualaikum waalaikumsalam. Monggo Bu Pinara, monggo. Ki diunjuk akuane nggih.
dibukakno aku. Wedok senengane kan bukakno. Lah engko sing iki engko tak gua mulih tak ana kulkas. Ana adikku mara tak kena ben didol. Monggo diunjuk nggih. Entekno nggih. Rasa ewoh mboten. Wong biasa kok ewoh nggih mboten. Aku kok ewoh, jeruk ya ewoh. Kenapa Bu Kiai kula susah Kiai? Anak wedok kula kok mati Kiai. Aku tek kangen kepengin ketemu anak si mati pripun carane. Ngono ya wis. Kowe kok bengi nak turu maca iki ya. Lafale ora dikandakno Pak, cuman kata wakada, kata wakada. Maca iki ya, maca iki ya, maca iki ya. Estu Bu, badhe sari maca tenan. Dipeni tenan. Temune anak si mati niku. Sayang anak disiksa dening Allah. Digoni baju teko waja sing diobon neraka jahanam. Dibelenggu rantai gurune sing diobon neraka jahanam. Lesan dicuwongok malaikat lesan ini. Kok kenapa kok wedok congok lesane gene ngrasani ra ta. Wedok nek ngrasani kan juara. Mulai Nabi Isra ketok neraka. Iso neraka wis sing akeh isine bakal wedok-wedok. Alhamdulillah sujud aku lanang. Sebabnya wedok neraka sebabnya apa? Nah tak angen-angen tak bayang-bayangno tak pikir-pikir secara internasional. Wong wadon ku sing akeh ora bisa nglakoni tutup aurat. Ayo mikir mbak aku. Wong lanang li aurate mabane Rasulullah wa subah antara udel mbak dengkul ki wong lanang aurate. Kula jenengan kementala Pak. Sembayang nganggem kathok kombor udel sampai dengkul ketutupan sah. Ate malaikat ngene ape ngotinju ate. Tapi ibu aurate jami badania kabeh awake aurat. Kecuali wajah pepe nek sembayang, wajah pepe nek ikram haji, wajah pepe nek pas muamalah. Ning prakteke do rapi-rapi wong lanang. Contoh setunggal, penyanyi nek lanang delok pakaiane. Jas, kelambi, kaos lengkap. Penyanyi wedok, lah. Nganggo kotang gak ono taline kok iso. Intro kene ora mrojo. Nek dhewe Persik Trio Macan. Happy Asmara. Kia Valen. Tak ngerti lho ora ana taline kok ora mrojo. Mulai ibu-ibu nek kepengin dadi isen swarga tutup aurat pakai jilbab. Senajan jenengan nyapu latar jenengan piyambak senajan. Neng mangke ana wong lanang liya sing bakal nilai panjenengan tutupi. Oh wis dene jilbaban ketok anggun, ketok indah, ketok cantik, tur awak enom. Lha kok iso wane ra ketok. Ngene iki wanen kan rawan ora arti wanen. Padahal dibuka wani akeh. Ora rawuh. Akhirnya ibu ini gebas, ya Allah, anakku sisa ya Allah, tangi piyambak. Terus melayu nih sepatakan basi lapor karepe. Satu sepatakan basi pas mulang pas ngaji. Lho riyen iku nek ngaji iki terserah kiai ini wekdale kok. Lagone kiai kapan iku ngajine? Jam 3 dalu, jam 3 jam kali. Ya Mbah Mun ngoten nek mulang sak karepe. Dinane apa jam pira terserah. Niku ngoten niku. Niku nek mulang kiai. Sing rawuh kathah. Jam 10 jam 3 zaman dhisik niku Hasan Basri niku. Rembut Malang mula ana. Rumbut Malang mula ana. Jam siji ngaji sing teko sapa wong kiai turu dhewe. Pak Yai kula putrane kula iki kula ketemu piyambake disiksa kiai masyaallah. Wani baju teko waja sing domo neraka jahanam, belenggu rantai gurune sing domo neraka jahanam, lesen congkok malek. Kiai nangis sing ngaji nangis kabeh. Ngerti dahsyate sing cawete iki. Ya wis Bu kondur-kondur muga-muga anakmu di ngapura Allah dosane. Semalam yang kelima. Sahabat kasan bayi kepengin nyatake dhewe kaya apa sih grisisa kaya apa. Piyambake badhe sari maca piyambak dibani tenan tek sae. Nganggo baju mewah, perhiasane indah, wajah bersinar pakai mahkota. Ditakoni Mbak sama Mbak? Aku ya tiyang sing lapor Kiai. Halo, are sampean ki
Ceritane sampean disiksa dening Allah taala. Sampean tak ape ngono baju mewah, priasamu indah, wah sampean pakai mahkota. Nah sampean tak ape ngono. Ayo sampean disiksa kan disiksa dening Allah taala. Jadi sampean disiksa dia. Wis sampean ape ngono. Nggih, panci kula sadèrèng disiksa dening Allah. Lah kenapa tak ape ngono? Lah wau siang. Ana tiyang kakung lewat ten burane kula ora jarak. Ana buran anyar piyambake mandeg maca sholawat sepisan sing pahala paring kula Kiai. Alhamdulillah untuk sahabat Rasulullah saged mbebasake saka buruk kula Yai. Masya Allah. Wong nang liya ora apa-apane lewat orang jarak ana bulan anyar mandeg hanya satu sholawat sing pahala parke mayit kula wau. Lanang wedok mboten ngertos ora apa-apane ora tanggane. Ditampa dening Gusti Allah untuk sahabat Rasulullah saged mbebasake sebut sing dahsyate kados ngaten. Tak kiasno. Dung kaya apa nek putra putri dengan piyambak. Biyen sampean seda li putra gelem maca sholawat, maca tahlil, maca Quran, tasbih, kaya apa nikmate kaya apa? Ayo kita bayangkan. Wong lanang ora apa-apane lewat orang jarak ana bulan anyar mandek li hanya satu sholawat. Ayo mula kita dongake putra-putra kita selan sholehah amin Allahumma amin. Ampun bosen Pak Bu sama ndongake putra ampun bosen. Kenapa? Wong tuwa iku nek ndongakno anak-anake piyambak niku dongane jenengan padha karo dongane Nabi marang umate ing dalem matine. Sapa sing kandha? Kanjeng Nabi. Du'aul walidi li waladihi kadu'ain nabi li ummatihi. Dongane wong tuwa ring anak niku padha karo dongane Nabi marang umate ing dalem matine. Mula pun bosen jenengan kaya putra-putra pun bosen. Ning sayang nek dongakno salah sasaran. Paling-paling njaluk sugih. Oh, temen ngae durung mangsa ora ta. Ya Allah, mugi-mugi anak kula sugih-sugih ya Allah. Ya Allah, muga ini lancar ya Allah. Remeh niku. Donga kecil niku. Kudu Allah mulang jenengan. Nek ndongake keluarga ben keluarga apik-apik niku ana dongane. Allah taala semulang. Apa lafale apa, Mbak? Mbak ngatemi. Mbak Yazu. Lek Sukini, Dina, Mia, Mince, ya siapa sing iso? 100.000 wes ah. Apa-apa. Mulane bareng kaya entuk ijo akeh aku. Lho donga ning Quran kok. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Hebat to itu. Ya Allah Gusti, sampean dadosake keluarga kula, anak-anak kula, dzurriyyah kula nek tak ngati kula nyenengno. Akhlake ya nyenengno. Ibadahe dingeti ya nyenengno, ngajine ya nyenengno. Bogaene sregepe ya nyenengno. Nikah tok calana gandeng kaya aku ya nyenengno. Biasane mati ije nyenengno sebab apa? Gelem dongakno. Kenapa? Pak, Bu, wong mati iki gembor-gembor nyeluk donga anake ping 1000. Tafsir Sawi juz sekawan. Iki tak ulangke ning pondok kula niki. Tafsir Sawi juz sekawan iki. Dadi mayit iki kuburan iki do gembor-gembor ya donga anake iki ping 1000. Nggih aku didongakno, nggih omahku begitu karo bojomu aku ora bodongakno, Nduk. Kalengku gelangku mung engkek, Nduk, aku dongakno. Nang mobilku buwe engke nyanyi ini nggih aku dongakno. Sawah mbok garap panen ra usah dakoi nggih. Ini ping 1000. Kuwi nek malam Jumat, Idul Fitri, Idul Adha, nisfu Sa'ban, 10 Muharram. Kitab ini kitab Dakwul Akbar. Iki do wangsul ning omahe Mayit iki. Wangsul ning omahe Mayit iki. Ono sing bantah, nek omahe didol. Mara ning omahe putra-putrane. Rak ndi anak. Dhisik rumah tanggane 10 tahun urung ndana sampai 50 tahun mati ora ndana dung pripun. Mara ning ngene omahe kakak adik. Rak ndi kakak adik dhisik lahir dhewean. Montang-anting. Mara ngene kanca-kancane. Rak ndi kanca? Wis menake rak ndi kanca. Mula butuh jamaah, butuh jamiyah, butuh iki butuh organisasi.
buku tahlilan, buku organisasi perlu niki nang ngene-ngene iki. Kayak muni tahlil kalau wau kan putra jenengan Mbah sama katut kabeh lho tadi. Dihadrohi kabeh. Iku sing diarep-arep. Narak ditampa, narak dikirimi, masyaallah. Rekoso piyambake. Saben malam Jumat ali kubur bali nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakalima. Lamun ora dikirimi banjur bali mbrebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan sholli wa salim daiman ala mada sholli wa salim daiman ala mada wal ali wal ashabi ma qad wa'ada wal ali wal ashabi ma qad wa'ada. Baca temenan ger anak turunku kowe dora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali maneh ing alam donya bakal taringkesi donyaku kang isi ana sholli wa salim daiman ala mada sholli wa salim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wa'ada liwal ashabi man qad wa'ada. Iku hebate sholawat. Alhamdulillah dengan kula saged hadir ngaji dalam rangka peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga leng ngaji sampean leng muludan iki cocok ngendikanipun sahabat Abu Bakar Siddiq. Man anfaqa dirhaman fi Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad kana rafiqi fil jannah. Sapa wonge sing infak harta bendane kanggo Maulid Nabi, wong mau bakal bareng aku ning swarga. Allahumma. Sahabat Umar ngendika ngeten, man azzama Maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam. Sapa sing padha ngegungke Maulid Nabi, wong mau persasat padha karo ngurip-ngurip agama Islam. Allahumma. Sahabat Utsman ngendika, man anfaqa dirhaman ala qiraati Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam fakaan nama syahida yauma waqati badrin wa hunain. Sapa wonge sing padha infak kanggo maca sejarah Kanjeng Nabi, wong mau padha karo teka hadir melu perang Badar lan perang Hunain. Perang sing paling dahsyat zaman Rasulullah ki kalih niku. Perang Badar ki wong Islam cuma 313. Senjatane pedang setunggal, segini pedang Dzulkifar. Pedang tamenge 3 tok. Jarane mung setunggal jarane. Wong kafir 1000. Jaran kabeh, tameng kabeh, pedang kabeh. Sampai Rasulullah ngendika ngeten karo Allah Taala. Gusti, nek perang iki mengke wong Islam kalah, jenengan mboten-mboten tiyang nyembah karo panjenengan Gusti. Saking dahsyate. Wong Islam wonge 13 tok, jaran siji tok, tameng namung 3, pedang setunggal tok. Wong kafir 1000. Pedang sedaya, jaran kabeh, tameng kabeh. Sampai Rasulullah ngendika ngono. Kingko mangke niki perang niki kalah Gusti wong Islam. Panjenengan ndak ana sing nyembah Gusti. Alhamdulillah. Sampeyan ra usah melu perang niku untuk ganjarane tiyang perang kala wau nek sampe gelem Maulid Nabi niki miniki mawon amin Allahumma amin. Itu sahabat Utsman bin Affan. Sahabat Ali ngendika, "Man adzama Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam la yakhruju minad dunya illa bil iman." Sapa wong sing padha ngagungi Maulid Nabi, wong ora bakal mati nggawa iman, husnul khotimah. Allahumma. Kok wani wong papat kok wani ngono kuwi dadi apa ta piyambake? Lho, yang sekawan ki wong VIP sedaya.
Wau singgung Pak Yai Abdul Hafid kalau sampun-sampun. Dadi kula iku namung ngimba tok. Imba ku sithik. Bene kurang yo sok undang neh. Lho panci ngaji sing apik kan mboten dawa keterangan mboten. Sing apik ngaji mboten dawa keterangane. Sing apik ngaji ku kiyaine diundang kerep. Dawa malah lali lho kancaku lho Kang Tawadan kedawan lali yo. Hayya 'alas shalah, Allahu akbar. Kedawan niku. Tafsir Yasin dikene lafal salamun qaulam mir rabbir rahim. Sahabat Bakar ki besok mlebu swarga, mimpin wong sing padha jujur surga sing pisan sahabat Abu Bakar Siddiq. Tafsir Yasin. Mula Pak Abdul Hafid, Pak Kejari, Pak Dandim, pejabat-pejabat iki lho. Rasa akeh ngibadahi rasa akeh. Jujur wis swarga. Mun wis swarga niku rasa wiridan akeh mboten usah. Gitu. Salat 5 waktu, poso iki kan kewajiban. Saliyane wis rasa dilakoni gak apa-apa. Angger jujur mun swarga. Ya. Para rawuh hormati. Senajan ngibadah sregep, wah ridan nganti tasbih pedhot kebangkol rek. Angger bengi tangi lapo nguyah. Wah pola ngibadahe, wah sataju terus. Ning ora jujur ora bakal swarga. Iki pejabat-pejabat iki. Ini swargane pejabatku gampang dong ya. Mulai termasuk Rasulullah ngendika ana wong pitu untuk perlindungan pada hari tidak ada perlindungan kecuali milik Allah SWT. Perlindungan Allah Taala. Sapa iku? Al Imamul Adil, wong sing jujur, wong sing adil. Iku. Ana ndeke ora jujur wis dhewe neh didos malaikat. Duh, bar ngedos ngorong ngombe. Mulai swarga kan dhewe-dhewe tempate. Dhewe-dhewe wong niku sampean kula kalau sampean kalau karo panjenengan swargane piyambak-piyambak. Mosok padha. Nek karo iki dhewe neh. Mulane wong sing jujur swarga nggak bisa sahabat Umar bin sahabat Abu Bakar. Wong sing nyiarake agamane Allah, iki aku iki. Guru madrasah, guru madin, guru Pak Yai, ustaz, pengurus masjid, takmir masjid. Wong sing do mikir agamane Allah Taala. Lho, tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sana. Wong sing do mikir-mikir agamane Allah sajam luwih utama ketimbang ibadah setahun. Ngaji ki ana sak jam, kalau sampeyan salat sunah full setahun iki utama iki sak jam. Mulai rasa sak jam akeh-akeh lha apa. Oh iso diundang meh kok. Kira yuk ton. Ora ora. Sing mulang Quran hebat neh, man robba saghiran hatta yaqula bismillahirrahmanirrahim dakhulal jannah. Wong sing nyareke agama Allah sing dimulang Quran iki bakal surga, sing ngarep pisan bakal sahabat Umar bin Khattab. Mula sapa sing mulut Nabi padha karo nyareke agamane Allah, syiar agamane Allah. Nah iki termasuk sampean besok pimpinane orang-orang ada sing merjuangke niku sahabat Umar bin Khattab. Wis dimulang Quran ku hebat neh. Mulane jenengan niku wong sing bersama Quran mulya. Ayo monggo bareng karo aku. Kertas ini lho Bu, polos ngeten iki. Tidak ana tulisane Quran, dak ana regane. Nduk buak ora apa-apa, mbok suwek ora masalah, mbok dadak ora apa, tisu ngelap bar mangem ya ora apa-apa. Tapi nek wis ana tulisane Quran, Fatihah jadi terhormat iki. Nduk buak sengaja murtad jenengan. Sampan ra ndi wudu, ayo nyekel haram. Sampan kalau di atas gede mbok waca haram. Ya, tidak ada mengko ana tulisane Al-Qur'an. Nalika polos dak ana regane. Dadi mulya. Mulai bersama Quran adalah mulia. Meneh. Malam yang dituruni Quran malam sing paling mulya. Malam napa? Lailatul Qadar. Padha karo ngibadah 1000 bulan. Paling mulya. Malam-malam. Bulan yang paling mulia adalah bulan yang dituruni Quran, bulan Ramadan. Malaikat jumlahe miliatan, sing wajib diweruhi sedasa.
Malaikat 10 sing paling mulia adalah manusia yang malaikat yang membawa Al-Qur'an, malaikat Jibril. Manusia yang paling mulia. Manusia ora kaya manusia. Mulai Nabi Adam manusia terakhir, orang yang paling mulia adalah manusia yang dituruni Quran. Sinten? Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagus-bagus ira kabeh dan sira sing gelem belajar Quran dan mengajarnya. Dalile. Mulane nek ngaji iki aja HP-nan. Ya ini dirungokno. No yo ton. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Sebagus-bagus ira kabeh, sira kabeh sing belajar Quran dan mengajarnya. Meneh. Nek jenengan kepengin do ngendikan karo Allah taala, omong-omong karo Allah taala. Gusti Kanjeng Nabi ngendika kon maca Quran panjenengan. Dalile 250.000. Ora apa-apa tenang. Ayo sama sing iso. Sama sing iso. Ayo aja kiai mesti isone. Benar iso dhewe. Ayo sama sing iso. Man arada ayyatakallama ma Allah fal yaqra'il Qur'ana. Sapa sing kepengin do ngendikan karo Allah Taala kon maca Quran. Saengga ambil sewu ana keterangan, Bu. Ana perkara papat ngerti tok itu ganjaran. Rasa lapo-lapo ngerti tok. Siji ningali Quran. Sampeyan mbak Quran ndak iso maca tenang. Ngapain selaning TV iki ya lucu. Gurune ya sawanen kok. Gitu. Sampeyan cita Quran pas bayang maghrib rampung isi wudu, Quran sisiko dibuka dingeti. Wah, apike. Apa kok ruwet iki? Apa iki? Shadaqallahul azim. Tutup balekno. Ganjaran ngibadah. Ini mulai sampai bisa naik haji. Allahumma kok jenengan badhe sembayang utawa dereng sembayang terus ngerti ana wong Turki, wong Pakistan, India iki do nggawa Quran dibuka dingeti tok ora diwaca. Kok ngerti? Ora umut-umut iku. Sing dingeti iku terus ora diwiyak-wiyak. Berarti yang ngerti tok iki. Siapa Pak itu pahala. Nomor loro ningali Ka'bah. Gak usah tawaf, gak usah. Eta mulane utama mukmin iku sing ditakdir Allah ningali Ka'bah tanpa aling-aling. Para rawuh. Mula jenengan sing ada duit daftar haji. Alah kok suwi ya Pak, makate suwi, aku umroh tok ora kena. Senajan sampean iki wis daftar kok mati dereng hati haji, tenang. Takoni Gusti Allah, "Kenapa kowe ora ngaji dhisik?" "Lho mau daftar Gusti, salah jenengan pateni dhisik." Oh iya, karena wis warga. Ana dalile onten Imam Wafaq. Imam Wafaq niku piyambake badhe haji karo istrine. Eta badhe daftar, ujug-ujug piyambake iki bojone mau pego, bakar iwak mbak pego. Ternyata ibune kepengen njaluk pego niku, sing bakar apa? Nyidam piyambake. Wedok kan ngono biasane nek nyidam. Mbak. Lali atake. Nah, terus diluru karo ingkang Imam Wafaq kala wau ternyata wong ra duwe bakar iwak. Ditakoni jebule batang khimar mergo ndekne iku ra duwe sampai mangan ndak iso mangan, akhire nganggo nyambung nyawane anake karo piyambake bakar batang. Akhirnya sida mangkat kaji Imam Wafaq, duit apa khimar kaji niku dijikuk sebagian sedekah kene niku. Lho wong 600.000 wong saat itu sak donya sing haji, gak ana sing mabrur gak ada. Yang terima hanya Imam Wafaq kala wau untuk haji mabrur. Mergo kurang dari 700.000 wong disafaati wong 600.000 wong karo Imam Wafaq kala wau. Iki wong haji ngono. Mulane hebate, mulai data haji. Iki ngerti Ka'bah tok ganjaran. Nomor 3 ningali wajahe wong tuane. Malah saiki anak-anak ring wong tua akhlake masyaallah. Yo Jawa Timur kok ana. Anak ya tuku HP wong tuane gak ditukokno. Ibune dipateni cacah-cacah lho tewel toh apa? Lah ke papan kudus kok. Telung sasi niki. Bengi malam Setu ngaji kare kula, yang cekula niku.
Esuk dina Setu entuk arisan. Anake njaluk duit. Mak kowe entuk arisan njaluk duwite. Mergo iki duit apa nggih balekno. Mergane ngarisan kan balekno. Cah akhire dadi kei. Anak kok turu. Ora dikei lho anak iki masyaallah. Wong tuane ibune sekecek langsung tatono tembok. Bres Israil ning kono. Hah, mati dah. Piye jajal? Nih ning Kaliwungu Kudus meneh. Ning muga-muga rembang ra ana Allahumma. Amin. Ana njaluk anak yo tuku ya njaluk duit wong tuane 4.000. Mencen wong ora duwe. Oh Pak Yai wis nyontokno nek dira duwe niru Kanjeng Nabi. Wong sugih niru Kanjeng Nabi. Pejabat niru Nabi. Nyinggung dhekne dhewe pejabat ngono mau. Niru Kanjeng Nabi. Jenenge kan jujur ya jujur. Carane niru Kanjeng Nabi. Ki ngono. Ya lho dikake dhuwit, ora duwe nyene wonge. Lah ring sawah ibune, anake nggo pacul, masane ngiwangi rumasane. Kamburina dipacul sirahe. Lho ngono piye iku? Masyaallah. Padahal hadis Rasulullah. Ayo Mas Habib remaja. Ayo Mbak, wong tuane do dihormati, ditata kramane, akhlakul karimah. Kenapa? Haji ping 10 saking ngati. Nang madrasah 1000 madrasah, masjid 1000 masjid. Diimami dhewe sisan. Sekolahan 1000 sekolahan. Mbok ulang dhewe sisan. Polo sampeyan ibadahe. Kaja ana anak wani nyelaki nang atine wong tuwa. Sampai wong tuwa atine pingget, sampean sampai mati durung di ngapura wong tuwa sampean tetep neraka dan selama-lamanya. Ora bakal metu ke neraka. Ayo, polong ibadahe. Haji ping 10 ora ana pisan. Madrasah 1000 degno dhewe. Terus masjid 1000 degno dhewe. Ngamal sawan polno, kaja ana anak wani nyelekno atine wong tuwa sampai mati durung di ngapura wong tuane neraka dan selama-lamanya. Rasulullah ngendika salah satun haramahmu ta'ala al jannata. Ana wong telu haram mlebu swarga. Siji mudminul khamar, wong sing minuman keras. Nomor loro qati'ur rahimi, memutuskan seduluran. Mulai jaga persatuan dijaga. Aja gelem didu panjenengan. Negara sing paling hebat ke Indonesia. Estu. Tanahnya paling subur sedunia. Ora percaya kau sampai sing di luar negeri nek mulih takoni hebatnya tanah Indonesia ini. Iwake laut Pak gede-gede. Sayang wong Indonesia kurang pinter lur iwak. Kalah karo wong Thailand. Wong Thailand iku nyolong iwak nganggo pukat harimau. Uncal wer tarik 5 ton ikan. Indonesia lur iwak mancing entuk loro. Wader mek lundu. Akhirnya Gus Dur jadi presiden kayak menteri kelautan. Hebat. Menteri ini kelautan sing wedok siapa sing ini? Wah galake rene kowe tak jur. Lah saiki wong Juwana takoni aja. Sugih-sugih. Gitu. Wong Bendar niku lho. Sugih-sugih. Sebab apa iwake sudah luar biasa ini Indonesia. Siapa ngerti tanahnya? Minyak do kali tidu. Berapa titik niku di Bojonegoro? Jawa Tengah ada 1, sudah berjalan neng Cepu. Indonesia emas di Papua. Ayo luar biasa. Perbaik emas sedunia ada di Indonesia. Tanah sampean suburnya, pelok buak tukul metu pelem. Beton buak metu nongko. Pongge buak metu duren. Wit kuda kecok sendekno tok urip. Cah cilik ngising tukul jambu. Tanah jenengan. Mula aja gelem didu panjenengan. Itu. Ancen ana negara sing kepengin Indonesia hancur kono. Itu. Dengan cara ya wong Islam sendiri kadang-kadang. Dan sebagainya ini jaga yang tenanan. Para rawuh hormati. Para rawuh kemudian apa nih? Terus aku nih nomor 3 adalah anak yang berani kepada orang tua. Nomor 4 ngerti tok ganjaran ningali wajahe kiai. Delok aku yuk. Mula aja ado ning kiai. Aja mbok rasani, aja mbok elek-elek, aja mbok caci maki, aja nduk buli, aja mbok nengno. Jangan. Kenapa? Besok dina kiamat tiyang sing saged nyafaati urutane 1 para nabi. Pertama Nabi Muhammad Agung sallallahu alaihi
Nomor loro para ulama, para kiai. Kala wau Pak Purwoko pidatone kiai paling santri sak donya Indonesia, Pak Yai Abdul Hafid. Dhisik ya Kiai Tuban, Bang Tuban pas apa jenenge? Iku dhisik ketua PCNO Kabupaten Rembang. Apa Rembang re Tuban. Dhisik ya Jepara Pak Yaji Marzuki, kanca pondok kula sami mawon. Lho iki Pak Yai Abdul Hafid wis ketemu aku pun duangu pertama kali niku. Bareng dadi bupati lali rak ngundang aku dene. Lho padahal lek lagi apik dadi lho, Pak. Ngundang pengajian aku ning Pamotan kok. Kan kan Pamotan lho. Dalam ning omahe mriko ning Pamotan ngundang aku. Ngono. Kiai enom ganteng ireng manis ngono. Para rawuh ngurmati. Niku. Terus sing lamar apa ning ndak kiai, meneh aja karo kiai ampun ngatos, adoh ning kiai. Cedhake ning kiai, ulama, para rawuh. Terus Sayyidina Ali mlebu swarga wong sing padha meluk Nabi. Kenapa? Wong sing padha maulud Nabi niku bakale sedone husnul khotimah. Wis nyal. Sayyidina Ali niki mimpin para wali Allah sak donya iku bakale. Lho, wong sing ahli selawatan ku wali Gusti Allah nih. Mimpin sak donya. Ya to, sing mimpin bakal Sayyidina Ali karena wajah. Tafsir Yasin dene lafal salamun qaulam mir rabbir rahim. Ana terus niku. Wong sing padha sabar. Ki wong miskin sabare sing dijaga. Wong sugih ya sabar. Piye? Kon syukur marang Allah Taala. Bakal swarga wong sabar sing mimpin bakal sahabat Husain cucu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong sing do tobat mlebu swarga sing mimpin sahabat Wahsy Qatalah Hamzah. Tafsir Yasin yo kene lafal salamun qaulam mir rabbir rahim. Terus wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Quran ku hebat. Angger badhe nerano swarga utawa neraka. Pancen bisun neraka swarga ku jejer. Tujuane ben milih gampang. Swarga neraka jejer kok milih neraka kaya papan gawan bayi, telek ambek sambel jejer kok milih telek goblok. Kuwi. Terus ayatnya jejer. Salamun qaulam mir rabbir rahim surga. Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun neraka. Innal abrara lafi naim surga. Wa innal fujjara lafi jahim neraka. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun surga. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ghishawa wa lahum adzabun adzim neraka. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum minal jannati zumara surga. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannam neraka. La in syakartum lazidannakum surga wa la in kafartum min adzabi lasyadid neraka. Yauma naksyurul muttaqina ila rahmani wafda surga wa nasuqul mujrimina ila jahannam wirdan neraka. Fa amma man saqulas mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiyah surga. Wa amma man khaffas mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah neraka. Wong sing sombong-sombong neraka sing mimpin bakale Firaun. Mula sampan meladani karo Kanjeng Nabi. Akhlakul karimah tata krama syadidal haya'i wat tawadu. Aja rumasa luwih apik timbang wong liya. Imam Ghazali hebat deh. Bidayah kita be. Nah ana wong lewat, ya Gusti wong ki apik ngene ya Allah, aku teh elek ngene ya Allah. Jarang ada wong lewat ngono, aku teh elek ngene tapi apik ngono wong ku ya Allah. Mulane ketemu cacile. Dekne karo cacilemu apik cacile. Sebab apa? Cacile iku durung didosa, ndek wis dosane ku akeh. Mula aku karo dene apik ndekne. Kebetulan wong tua, apik wong tua kae timbang aku. Kenapa? Wong tua kae ngamal wis akeh, amalku kurang. Aku karo dene apik ndekne. Nek wong nakal, apik ndekne timbang aku. Dan nek saiki ndek tobat,
Mati ini dalam keadaan tobat, husnul khotimah, surga piyambake. Lah aku durung karuang husnul khotimah, durung karang tobat. Aku karo ndene apik ndekne. Nek gelem ngene luar biasa iki. Nek ketemu wong kafir lho, mboten agamane lho. Aku ndekne apik ndekne. Nek sesuk masuk Islam. Ndekne husnul khotimah, mati dalam Islam. Lah mati ku durung karuang, Islam durung karuang. Mula karo ndekne apik ndekne. Iki Imam Ghazali. Syekh Abdul Jalani ngendika, "Ya Aziz anta wahidun fis sama wa ana wahidun fil ardi ya Allah." Dat sing paling indah, paling agung jenengan Gusti. Wong donya sing paling elek iki kula Gusti. Iku Syekh Abdul Jalani. Sampe ngerti iblis. Iblis niku makhluk sing paling hebat, Pak. Nalika Nabi Adam turun digawe. Kula sampean kalah. Ayo mikir mbak aku kitabnya ini kitab Kasbul Bayan. Kana iblisu khazil jannati arba'ina ala fisanatin. Iblis pernah menjadi penjaga surga 40.000 tahun. Iblis. Wa ma'al malaikati, gabung malaikat, awar malaikat, kumpul malaikat. Sama nina ala fisanatin 80.000 tahun iku iblis, awar malaikat. Bayangke sampean kula dhewe nyacak ngaji iki. Kesuwen sithik geger. Ya wong ngajine suwene ya Allah, kudu nguyah. Ya, mulih. Suwene. Lah iblis iki awor malaikat 80.000 tahun. Wa adul malaikata, iblis pernah menjadi penasehat malaikat. Isrina alami sanatin 20.000 tahun. Wa Sayyidal Karubin pernah menjadi ketuaan malaikat Karubin. Salah sina alam sanatin 30.000 tahun. Wa Sayyidal Rohani ahli rohani alfa sanatin 1000 tahun. Wa tofa haula arsi tofa ning aras. Padahal gede makhluk niku aras. Tofa ning Ka'bah ku pira? Ka'bah ku ning Mekah, Mbak. Mekah ku waduh. Kulon mayong. Gotri Pak ngidul. Solo ngulon, lho ora percaya ayo umrah hujat adono. Paling-paling 17 meter, 7 meter, paling-paling tawaf ping 7. Iblis ning aras tawafe pira? Arba'ata asyara alam sanatin 14.000 tahun. Kuwi iblis, titel. Wa kana ismu sama'i dunya ala abid. Iblis pernah menjadi iblis ning langit pertama titele ahli ibadah. Orang pun mengibadah ahli, sampeyan kula ta semrawut ibadahe. Salat dhuwur Allahu Akbar udan eling karak. Aduh karakku. Apik lah basa. Wis sampeyan tak takoni, Bu. Bar masak awan, goreng pindang, goreng teri, goreng bandeng. Salat dhuwur Allahu Akbar, papan mek glodak. Aduh entek kae. Masyaallah payah. Mesti atine rubah pasti lho ya delok. Gitu, nggih. Bingung nek ini, waduh, kebot salate. Allahu Akbar, alhamdulillah, Allahu Akbar. Sembilan rakaate lali, kita ya telu ngadeg, papat linggih. Ya sekok ngene. Terus cepetna langsung salam assalamualaikum langsung ning pawon, malah anake mangan. Lah aku tahu kok, Bu. Ndokok dhuwit 10.000 ning sak. Ya nek zamane gambar Ibu Kartini paling akeh kan 10.000. Apa tak gunakno ora ana. Tak eling-eling tak kok ndi 10.000 ning kene ora ana. Waduh, gawat iki. Ponakku tak takoni, Kang aku kan mati, anak yatim ya. Tak sekeling Sanawi Hasyim Asyari. Nang kowe ngerti dhuwit 10.000 ning sak kene, mboten ngertos. Lho mboten nate mlebet kamar jenengan. Ya wis. Gente nyonyaku tak takoni. Wong wedok dibojo kan nyonya. Wong wedok durung dibojo jenenge nona. Urung dibojo kok di anak nyah nyoh. Nyoh. Katakoni nyun, nyonya kan nyun, orang menyun. Ada Pak Bos, anak bose. Kowe ngerti dhuwitku 10.000 ning sak kene, mboten ngertos. Bojoku apik Bu kaya jenengan sae. Mboten nate njaluk dhuwit kula blas mboten nate, ning njukuk dhewe. Mergo ngerti nggone. Eling-eling gak kecekel. Ya. Lho sembayang malah eling kok. Bareng Allahu Akbar terus rakaat dhuwitku dikek tuku mie ayam apa. Wah, sepis kurang ajar. Ngono nek nalika metu ka swarga ngancam sampean kula kok piye. Qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum
laqudanna lahum siratal mustaqim. Suarane apik, juara kira nomor 1 tahun 81 sak omah. Sak omah ki goblok kabeh iso kutok. Gusti jenengan men funis neraka selawase Gusti. Gara-gara Adam, kula badhe nglincirke, mlesetke, blondroke anak cucu Adam. Tak blondroke saking dalan jenengan sing lurus ben keblondrok. Mula sampeyan nek lakone apik iku rasane abot, nek elek gampang. Yo, sampean nek sedekah 2.000 sedina. Tapi duit sampean mbok tuku pulsa pira? Sampean tahu maca Quran 4 jam tahu? Ora tahu. Alah, ngapusi. Tapi maca WA, maca TikTok. Bape turu TikTok, anu WA. Ana telepon langsung mlayu. Tapi nandan langsung jamaah. Ngapusi. Acan ngono. Nah desa-desa iku nek sembayang kan sedulur ta ruku itu, sembayang ruku. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ning asane sembayang rasa. Tapi nek ngono tandur ruku sekesuk do kuat. Ibu-ibu lho, tandur ruku sekesuk. Mulai jam 7 sampai jam 11 ruku terus. Lho kok rasa-rasa. Jam 7 sampai jam 11 ruku terus sampai nguyah mbek ruku kok piye? Kok ngerti ra udan teko atas ulah apa? Gawane cewek gedabet nang ngene kok. Nah, cewek banyune panas. Kok ora wegah kenapa? Opane kontan. Lah wong sembayang gurung ngono opane. Sapa-sapa sing sembayang ning musala Al Hikmah entuk dhuwit 20.000. Musolane ambruk. Ora. Iki mang dhewe koyo iblis ngancam sampean kula ben dadi balane bener. Nek Pak Yai kula wae dicoba. Bupati kok dipisoi, dipicek-picekno. Walah biasa iku. Sing Nabi malah didani dana. Lah Kudus iki Pak Hartopo ana Covid. Lah Kudus kan saking akeh wong sing kena Covid, goreng ngene Solo. Lah nek ana sing rak kerumatan. Matane bupati ngono. Diwala pisoi dhewe. Ana aku iya pidato dhewe piyambake. Wah aku dipisoi wong lagi dadi bupati iki. Mending ngono. Wis saya diwalek-walek Kudus iki piyambake Bupati Hartopo. Ya gara-gara ora keturutan karepe masyarakat sing di kantin nggone Solo dana udan kemarin niku. Ancen ngono iki biasa wong Nabi ya dielekne ditani dana. Picek-picek ora apa-apa, niku ape wis diwang edan. Rasulullah ku didendan wong kafir. Niku mboten apa-apa. Ancen ngono niku. Wong kiai barang ya, alah kiai apa ngedebus. Sangone akeh ya merkutuk gitu. Ngono piye? Padahal aku tak wis bekas kiai kula. Aku tak pengajian ning jam ning ngene Mlonggo, Bu. Umur sanami kelas 3, madrasah kusiah gitu. Terus akhirnya aku pamitan karo Yai. Pak Yai, kula untuk pengajian ning Mlonggo pripun? Aja sik, durung wayahe. Kaya rak nampa kula. Ning Kragan. Aja sik, urung wayahe. Ning Bonang Demak. Aja sik. Durung wayahe. Untuk undangan nggone Pak Yakib Jepara. Iku ulama besar Jepara iki, Siripan. Lagi dipangestoni. Oh wis wayahe sampean. Aku pesen 5 perkara. Pesen 5 perkara. Aja nganti lali 5 iki. Lali sampean neraka selawase. Aduh gawat iki. Kiai kok neraka lah remuk iki aku. Napa Pak Yai? Siji, sampean aja nganti arep-arep amplop. Mulane aku udah seneng amplop blas, tak seneng blas. Tak buai. Mula ngaji ngene iki engko dikai akeh ya alhamdulillah, sithik jaga pengajian BPJS. Jebule ana dalile, Bu. Ana dalile, Pak. Rihul jannati yujadu fi masirati khamsimi'ati amin wala yajiduha man talabat dunya bi amil akhirah. Besok mambu swarga ambune iki lho iso diambung perjalanan 500 tahun wis mambu wangine swarga. Ning ana wong mambu ora. Mambu ora. Lah nek mlebu sapa iku? Man talabat dunya bi amalil akhirah. Wong sing golek donya berkedok agama. Mulane aku ora arep amplop tak buai.
Wajar itu. Lho iblis kita le al abad ahli ibadah. Ini ibadah nganggo ilmu lah. Sampeyan kula kadang-kadang nganggo ilmu. Ayo. Cocokno ya jare ibu-ibu salate karo keteranganku cocokno. Wong wadon iki nek salat wajib nutupi aurat kabeh awak kecuali wajah mbek pepek ibu nggih. 100. Wajah sing mboten ditutupi iki wonten batese. Batese wajah malangi. Lho iki oleh ngaji aku dhisik, Pak. 9 tahun ngene. Tak sampai kene gone rumbut Malang seperempat jam enak ndi? Aku dhisik nek ngapal ora iso, Pak Guru ki galake. Wah, garisan Pak cebar plok plok plok. Tangan ki wabo, Pak, mekene abot ge nulis, Pak, lara, Pak. Kowe gendeng ore. Mula aku sekolah aku gendeng. Aku pinter aku mulang. Saiki kono iki. Ya ngono iki zaman niku gak apa-apa. Saiki kok ngono. Dihukum gurune. Masyaallah. Nah guru mbiji karo muridé elek kok. Sabet gurune karo pedang iki piye? Demak iku Kebun Agung. Aku pengajian iki ta. Saya esuk-esuk kejadiane. Ning Kebun Agung, ning Kecamatan Dempet oleh ngaji. Ning ngene SMA 1 Dempet. Para rawuh masyaallah. Bocah kok do ngene iki piye? Mulane guru-guru iki do ketar-ketir. Galaki bahaya, jarno drudo. Aku dadi guru SMA Hasyim Asyari. Bocahku turu, tak ulangi turu, Bu. Lho piye ta Kang, kowe iki Mas, wong diulang kok turu, wis kana mulai temenan kok iki. Iya. Aku deg-degan iki wah nduk dalan kok tabrakan aku sing remuk lah aku iki. Wis kapok aku. Wis tak jarno wis turu salah. Bodoh ora anakku. Mulai Mbah Mun ngendika ngeten, nalika mulang niku. Sampan ora tugasi minterna ora. Sing pinter kok Allah Subhanahu wa taala, ora sampean. Angger mulang sing ikhlas iku tok tugas sampean. Oh, nggih mpun bejo ngene iki. Mulai aku lemu. Dawan niku lemune awake kula luar biasa. Niki para rawuh. Nah, maka dari itu jangan ayo malangi. Cocokna Bu sampean. Salat sampean karo keteranganku. Setel kuping sing kanan sampai setel kuping sing kiwa. Rambut ati awake mari wajah. Ati-ati ning rambut ini termasuk wajah. Nalika wudu, itu wudu kedah kena banyu. Wong iki termasuk wajah. Tapi rambut ati dengan panjang, mbok selake memburi, mbok cepet, mbok bendo, mbok boncot, mbok gelung, sampean wudu itu rambut ati garing. Kene garing sampean wudune ora sah, ning wudu ora sah, salate ora sah, gak baleni padha ora sembayang. Dan itu piye nek wudu rambut hati-hati panjenengan tarik mengarep riyin. Tarik. Utawa dipotong rambut hati-hati aman. Nomor loro. Mulai tuk rambut sing dhuwur sing standar bathuke, sing mbu-mbu dhewe neh. Sing salah ki lho mengisor akeh. Sret sampai tepuke balong kiwa tengene janggut. Nek ngoten jenengane sembayang kudune nganggo ruka janggute kedah ketutupan rukoh kudune ngene kudune. Kedahe janggute kedah ketutupan rukoh ngeten. Sing kathah do ngeten. Ayo, nggih ta? Sampai nek ngeten rukohe nganggo rukoh batal sama salate. Kesebatal iki aurat iki. Senajan sak senti, rong senti, telung senti termasuk batale salat kasful aurati, kebukae aurat batal salate. Kudune ngene kudune. Ana Pak Yai pidato praktek ngene ana. Lagi aku dah. Nek nang ngaji aku wae kiyaine. Kudune ngene. Sing akeh do ngeten. Iki aurat iki. Batase ade janggut ning batase. Nomor 3. Do nggo rukoh kethokan. Kathah nggih. Malah api-api mahal-mahal. Ning bahaya.
Nek jenengan rukoe ketokan jerone lengene klambine kok cekak, salate jenengan pasti batal. Pasti. Kita buktikan. Aku nek mulane pondok kula nggih tak buktekno ngene. Santri kula alhamdulillah 350, Pak. Mahasiswa OMK, mahasiswa IAIN Kudus niku. Sing di mondok ngene kula. Praktekno ngene iki. Tak dawuhno sami Allah. Iki nek lambene cekak kita sikute. Nek rukuk mesti ngene rukoke. Kita ngelawong. Kadang-kadang ibu-ibu sholat duhur sampai asar kan sumuk. Jerone kok tangan tok. Malaikat ngene aduh gawat dah ngene. Malaikat malah sisi bau dah ngene. Nek sak kok tangan tok, jerone kaos apa rukoke ketok ngene kira kita ngelawong. Kita apane kita? Kita dodo kita wetenge batas salate. Mulane jenengane nek rukoke ketokan kudune jerone klambi itu sampai tekan ugelan. Kudu jero nganggo kaos. Nek sampean nganggo ketokan iki rukoke kok. Yo niki iki lagi nganggo ruko lho. Durung liya-liyane. Wong kadang-kadang ibadah durung dielmoni kok. Iki lho Jakarta. Pripun? Takbir Idul Fitri karo Adha. Dong ngene takbirane. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Ini tak gemune ana kiai pirang-pirang kok ora gelem ngelekno. Padahal nek Allahu Akbar bae didawakno Allahu Akbar. Iku artine bedhug. Ora akbar maha besar boten. Ora ngene, Allah bedhug, Allah bedhug. Ora sengaja kan murtad. Nek didawakno kudune cekak Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mudawakno Allahu Akbar. Iku artine bedhug. Maka dari itu macam amin jelas. Ora dhewe ana sing amin. Ana sing fase-faseno. Amin. Ana sing lucu. Amin. Ana sing amin, ana sing amin, ana sing amin. Lho iku ana artine kabeh niku. Ana sing amin apa artine susah prihatin. Mula ndek ngelu terus sirahe ngelu terus. Wong amin, ana sing amin dipase-paseno. Amin apa artine pijat. Ana sing amin mimpin ngimami. Ana sing amin wong sing aman. Ana sing amin bojone sumini. Kang amin niku. Yang benar amin. Ya aku sampean ijabah dongan istajib doai. Maka dari itu iki ngaji. Terus nomor 2 wa fisaniyati langit yang kedua az-zahid tidak tertarik dunia iblis. Langit yang kedua iki ora seneng dunia belas. Sampeyan kula dhewe ibu-ibu kancane gelange gedhe dilono. Alah mas larang gedene semono. Gedene mas larang gedhe semono paling-paling mas enom. Mas kok semua apik kok jebogo paling-paling mas tengahan. Sing digelang krungu, ape mas enom, mas tuwa kok seri. Ngene kok nyeleng piye barang sasi. Sing digelang mulih kok sing lanang. Rene mas tak kandhani. Pentok aku pirang tahun? Tak hitung mas 20 tahun. Gelang sing ra duwe. Tanggamu lek mbukae 3 tahun. Kerinci tengah sikut omahe apik. Aku tok kowe malah koso. Tok kowe malah koso. Mana janjimu? Ngono ya. Wong lanang ra mangkel atine. Wong wedok kene gawe mangkel, atine wong lanang hukume dosa gedhe. Nek ana wong lanang gawe mangkel karo sing wedok, hukume gak ana keterangan. Alhamdulillah sesudah kula. Dalile ana besok dina kiamat ana wong papat sing ora oleh syafaat. Siji, ana anak karo wong tuwa. Loro, nak miring asmani Nabi boten selawat. Telu, ingkar sunabi. Sekawan, nek ana wadon senengane mangkel ati lanang. Iki tak gawe syair jenengan kula ben iling-ilingene gampang. Lagune pakai lagu Taman Curug Mbak Nurhana. Ayo iso ta ora? Jam 3:30 tak imbuit 5 menit. Sing nomor 1 ana wani wong tuwa yen dikandhani ora ngandel malah ndodro. Sing nomor 1 ana wani wong tuwa yen dikandhani ora ngandel malah ndodro. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asal
yaji rotal ojo rodal rotal alami terus judi ojo juti ora iso atwata yaji rotal alami terus judi ojo juti sampean salah tak elekno nek mau dina kiamat didos malaikat sing nomor 4 kok papat are banter keliru pitan Bu anjan tak jarak are kiai mbok elekno sing nomor 2 orang jawab sholawat kang akibate dina akhir ora oleh syafaat sing nomor 2 orang jawab sholawat kang akibate dina akhir ora oleh syafaat ya Rasulullah salamun sunnah Nabi kang disampaiake lewat fatwane kiai sing nomor 3 kang ingkar sunnah Nabi kang disampaiake lewat fatwane kiai ya Rasulullah salamun kang duraka iki lho Bu dirungokno khusus jenengan aku si lanang marang garwane mangkelake saben dina indi asake sing nomor 4 ana wadon kang duraka marang garwane mangkelake saben dina ya Rasulullah salamun kersane dosane di ngapura Allah dina kiamat ten swarga Allah tawari carane purun Bu. Alhamdulillah ben ana bedane sing ngaji karo mboten kita Bu. Jenengan niku nek badhe gawe mangkel karo garwa jenengan terus garwa jenengan digawe seneng. Tak wari cara nggonku kudus. Jenengan nek pas umbah-umbah nyekel kathoke bapake sing jero diucek-ucek diombang ngambung. Garwa sampean lewat ningali jenengan mesti seneng. Wah bojoku cah saya mantap. Dalam kitab Qurratul Uyun nek ana wadon gawe seneng sing lanang di ngapura dosane 1000 dosa. Lagi kathok siji, nek kathok 14 piro. Mulane nek entuk keterangan iki tekan dalam mulai kathoke bapake jaluki. Pak rene Pak, grene kathokmu lho napa penting tak nggo copot. Luar biasa iki. Mulane wong wedok iki swargane gampang asline. Para rawuh hormati. Lah iblis iki nomor 3 nomor 3 al-arif ahli ma'rifat. Sing toreko ada paham. Nomor 4 wa rabi lagi 4 ditele al-wali dadi wali, kekasih Allah. Iblis iku. Wa fi sawami ilab selima at-taqi makhluk yang paling takwa. Wa fi sadisatin 6 al-khazin penjaga Allah.
Wa fisabiatil 17 titele Azazil ngerti nasibin donya. Hanya satu kesalahan. Nalika Nabi Adam digawe piyambak kon sujud hormat boten purun. Langsung metu ke swarga ya. Seketika orang ngerti saya. Padahal titele kaya ngono. Al-abid, az-zahid, al-arif, al-wali, at-taqi, al-khazin, azazil. Penjaga surga, kumpul malaikat, tawaf ning aras, ahli sayyidar ruhani, ahli ruhani. Kurang apa nih? Hanya satu tok rumangsa luwih apik timbang Nabi Adam, akhiripun biaya diusir ke swarga. Mula Pak Yai pesan nomor loro kare kula, kowe aja rasa sombong luwih apik tiyang liyane. Mulane aku ngaji nggone Kalimantan Timur, nggone Katapan Sangata, Kutai Timur, Katedral Jambi Batanghari sampai baru alhamdulillah. Kanca panitia iki do gawakno tasku ora oleh. Mungkin iki waline Gusti Allah. Kalau kula kan jenengan iki, apa jenengan? Kuwi panitia Pak Purwoko. Sing ngundang aku Pak Purwoko. Pak Dokter. Aku ini apik ndekne. Aku iso ngaji ning kene ki mergo ndekne. Diundang piyambake. Ora diundang aku rene lapo. Akhirnya do ngaji pahalane kula karo Pak Purwoko akeh ndekne timbang aku. Ora hormati. Maka dari itu penjaga iki ganjaran ngono iku. Allahumma lomo hormati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning piyambake apik, Bu. Apik piye? Kepengin nuru bolo. Piye bisane Nabi Adam kaya aku. Aku gara-gara ngene iki mergo Nabi Adam. Kudu metu ka swarga, kudu nih. Iblis pinter ra karuan. Ora wani godho Nabi Adam mboten wantun. Sing digodho Ibu Hawa. Bu Hawa sampean tak nasihati gelem sampean. Nek gelem tak nasihati swarga selawase sampean. Narak gelem nasihati tak mbok lakoni kaya aku engko ditokno ke swarga. Sampean kenapa kok dilarang nyidake wit iko? Kenapa? Sebabnya kowe sampean nyedak kepengin mangan buah khuldi. Sampean kok sampean ndok swarga selawase. Buah kan buah khuldi. Selamanya di surga. Kok nek sampean mangan ning swarga selawase. Lah sampean ape ditokno karo Gusti Allah. Mula sampean ndok oleh ora oleh mangan. Lah nek sampean kepen swarga selawase, mangano jenengan. Lah jika piye wong ora oleh nyedak? Jika kaduan digotek. Jika kaduan digaya, aja nyedak, paduan digotek. Rekayasa. Ora. Lho akhirnya mikir untuk memper piye. Kondo Nabi Adam, Mas Adam. Sampan ora oleh swarga, ora oleh mangan nyedak nika sebab apa? Sampeyan apa ditolak ke swarga. Nek sampeyan ke swarga terus lawase kaya aku bakal nek gelem sampean gelem tak nasihati panjenengan. Do dahar yuk karo Fakhudi niku. Kok nek sampeyan iso dahar karo dahar, mangke panjenengan ning swarga karo aku selawase. Maka iki buah khuldi selawase swarga, nek sampeyan awake ana buah surga, selawase swarga panjenengan. Ora bakal mentas. Lho, Nabi Adam fanasia Adamu lali sapa Nabi Adam lafale pakai insanun manusia orang ghaflah ya lali padha wae ning lali selawase nek nisyanun lali nek dieling-eling. Alhamdulillah piyambake terpengaruh Nabi Adam jika setunggal Ibu Hawa njuk kalih dahar temenan seketika metu ke swarga piyambake bayar dilarang aja ngat nyedaki nyedaki temenan. Akhiripun piyambake malah dahar metu ka swarga. Nabi Adam tiba ke India Gunung Himalaya ya kuwat ini jeda. Ning alhamdulillah Nabi Adam gelem tobat. Maca napa? Rabbana dolamna angfusana wa ilam tafirana rahna wasirin. Nah, la Firaun, Firaun iblis rak gelem. Ning ya apik, tahu apik ngene. Kalau kata Nabi Musa, mus-mus. Musa kan mus-mus. Mosok sasa. Buat masak ya sasa. Apa, Blis? Kira-kira ki aku iso swarga ta ora? Lho iblis kepen swarga lho, Bu. Ya udah ngerti to ndak? Yang punya swarga kan Allah ora aku. Tolong sitakokno. Oke. Gusti, iblis napa saged swarga mboten? Isa Musa, iblis iso mlebu swarga. Balik, iblis tak takokno. Nyatane sampean iso mlebu swarga. Lah carane? Oh, duh ora takon. Takono neh. Gusti, iblis saged swarga carane pripun? Tobat, nek gelem tobat tak ngapura swarga dene. Iblis tak takono, sampean iso swarga kudu tobat carane. Lah tobaté carane piye tobaté? Duh gawat ya. Tak takono re. Tok ngono takonane sih. Oke.
Gusti iblis saking swarga tobat-tobate pripun? Nah, ngarepe iblis iku kuburane Nabi Adam. Alhamdulillah ini jeda nih Bu. Iso ziarah ping 3 kula. 95 tahun 2000 2004. Saged ziarah ping 3. Ngarepe iblis iki kubur Nabi Adam. Dia gelem sujud hormat njaluk ngapura. Sujudé ora nyembah mboten, sujudé hormat. Kaya nek jenengan hormat karo tiyang ngene. Iki ora nyembah, hormat kepada seseorang. Lan njaluk ngapura, tak ngapura kabeh iblis dosane swarga dene. Kandhane iblis, tak takono tobatmu gampang iblis. Piye Mus? Ternyata sing wedake iki kuburan Nabi, kuburane. Sampeyan gelem sujud hormat njaluk ngapura, ngapura kabeh dosamu swarga kowe. Alah, duh gawat Mus. Masa gawat? Nabi Adam kok jauh urip iku aku hormat aku moho. Mati kon hormat, sorry dah. Nah, maka sampean kula kan mesti akeh dosane pasti. Orang Nabi dan Rasul, ayo dijaluk ngapura marang Allah Taala istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Ya Allah Gusti nyuwun ngapunten ing dosa kita dalulan rinten. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Bizidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah. Pun jam sekawan makanya sampai sholat asar kok telat sing remuk kula yo. Dari makin tekan dalam wudu langsung sholat ngasar ibu nggih. Cewake keri. Itu nek cewek kesuwe nek ra karo. Duwe kula nggih nerangke dalile Pak Bupati kala wau lakon kana lakum. Wong wis talas fadhale katingadan sing mulya dina kepanggih malih Allahumma. Amin. Ayo donga ning Allah Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa dzikra kalwa kasal katukulan Allahumma tauban rabbana wa abana hadis Muhammad salatan tunjina min jam'i awali wal afat wa taqdi jam'il hajat wa ni'matan wa mana wa ma ma'ana fi hifdika wa kana fika wa iyatika wa amanika musyibaliyat wal aliyah insyaallah syal baldatari Indonesia wa Asia Kudus wa rabbang wa sirusta Jawatan thayyibatan tidak akan mengkawasan rasulik ya hayya ila kulli syai hadahu ya fa'alik ya muhawil ahwal khawil halana ila asil hal bihaulika wa qadna ya Allah nal huda wa tuqa wal afafal ghina sihatal afiyaz wal iman dan qasya ya Allah yasir lana umrutunya wal akhirah yasir ya Allah rabbana iftah bainana wa bainakum min fiqhi wa anta fatihin salimna wal muslimin auladana azwajana wa biladunya Allah nastatuka imanana fi hayatina wa itamadi ya rahimin rabbana atina fid dunya hasanatan wa benar takhalna fika nafillah takassanna billahi billah hasbunallahu kufina wa ni'mal wakil mukina hudina rabbana ighfir lana li walatina kama rabbayana shiwa wa sallallahu tahyain wa salama sayyidina Muhammad wa alihi wasallam wa yasifun wa salam siril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saderenge salam kula gadah pantun. Buah naga, buah durian. Cakep ngono ala ra pengalaman. Tak baleni buah naga, buah durian. Cakep. Buah mangga, buah rambutan. Cakep. Buah duku, buah cipluan. Cakep. Semua itu nama-nama buah. Aku lali hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.